Terkadang jadi kontraktor terlalu tegas itu dibilang jahat, tapi terlalu lembek malah diremehkan. Mengelola sumber daya manusia dengan latar belakang pendidikan terbatas itu nggak semudah ngaduk semen. Kadang bingung cara ngasih tahu tukang yang suka ngeyel, udah salah, masih pinter aja jawabnya. Lho Pak, iki kudu dipasang batako. Lek gak ono batakone ya apa iki? Lak core grombol rene. Iki dikei pipo petang dum rene. Oh, iki pipo, jalur apa ning kono, Pak? Wong iki lapangan kok enek pipo ning kono. Loh, Jebuse gak kediakin kono iku apa? Lho gak, iki jalure ning kene tok. Iki kudu dipasang batako, Pak. Lek dicor ben gak brodol rono. Apa mbok kira iki arepe digawe gesting? Gak Pak, gak Pak, gak Pak. Sampeyan sapa jenenge? KTP-mu mesti serahno aku wis. Ngene ta, Pak. Iya ta. Yo kleru to, Pak. Masange gak ning kene, tumpang nang ndukure kene tok ae. Lah, ngono lak salah. Capek nggak sih ngomong sama orang kayak gitu? Sama kayak nyari supplier yang bisa diajak ngobrol enak, itu susah banget. Di lapangan, kita pusing sama tukang. Di kantor, kita pusing ngadepin supplier yang lemot mikirnya. Nah, beda pengalaman kalau ngomong sama supplier pabrik besi RPM. Tiap order besi ke salesnya, dijawab, "Siap Pak, butuh besi apa aja?" Selalu bilang, "Baik Pak, kami usahakan pengadaan besi yang Bapak butuhkan." Pelayanan bagus, tapi nggak bertele-tele. Langsung straight to the point. Siapin produk besi berkualitas yang proyek Bapak butuhin. Sebenarnya di proyek itu, kita cuma butuh orang yang enak diajak ngobrol, nyambung, dan nggak ngeyelan. Apa egois kalau kita keras sama orang yang ngeyelan?